asih turu tuhu terus entek wong terus turu Pindo mimi lan mie goreng ya pindo mimi hamimi mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib nek senep nek Pak Asob nyidam terus itu asih bebrayan luar biasa napa niki lajenganipun ben dikancani ya Mbak Nika nggih dipun kancani heeh sama Mbak Ingkar ya kono Mbak Ingkar ya lah Astabrata Mbak Niken Salitri tak trondol ayo Bu Ingkar matur nuwun Kak kepito pendolo ngampak geger diterusne ya siap iki piye Om sudah aku sudah sampun jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan nggih mangke mawon goro-goro mangke siap nggih Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng heeh Sri kok iso turu kowe iki kancane nyanggup sepoti oke yo saha anu Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas. Alah aja. Modus. Tenan ana pamundutan mau lumakar WA.
Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cuk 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 cuk. wah pintere dalang ya alasane iki lho enek. Enek. Iki lho. Ah. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Heeh. Met ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Wah omong ah. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Sayang
Sami dawuh menika. Siap inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah kata niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk. Monggo Panito Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kundur. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta? Yo. Nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewung nggih. Oh nggih. Oke, nggo penutup ning limbukan. Siap. Lewung garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewung dadekke. Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani. Tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan jajaran wonten ing SMA 1 Nganjuk. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inggih. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang 5 Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen pengambangan
ing kutha Semarang. Ngiringane taman kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to. Ngligo. Gligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Gua tahu Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda. Waduh, apik to. Ora ro. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dekne kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Ora ro. Bocah kok ora. Ngono ki ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekarta sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Caketo manapun Kakang Yayi. Neng kene ana ing papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. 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 Piye tak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya Kurang ngene. ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho Mbak. Weh. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene le, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene tor. Tor. Kene. Kene. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang Nah, atus iki lho. tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Bentar. Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakean sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo ke, dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa ngono.
Kene-kene Yayi. Sliramu bak ora lho wong kok terake nang ngleyang ngene iki jane ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Wih, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho, Arep nguyuh piye to? gandrung iki yo. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatot Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatot Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi wo. Pergi wo kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan. Kene-kene nyanyi ndak pangku. Lah Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya jelas luar biasa. Abrahe bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndol berarti Aku. Alah. Menang sapa ndol karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, Awas kowe. Duk, Apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Sumbal lek sikire kowe. Wah, Piye to? Enekmu keceli kleru. Ngapur. Nakal wi jarak kuwi. Jarak kuwi. Sopo, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar wis tau ngono wi, Rum. Hei! Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang emek ngono. Iya. Sopan nggak santun, Tata subasito, krama. adab ketimuran, tata krama. Tarane. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. boleh. Ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Dah boleh. Ngeten. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Sido? Ngeten tak. Lho, cara arep gini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. lah kok malah akeh kowe. Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggur nyewak. Balah, nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya wi mau Biasane penerangi. nek tanggapan iki budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30. Masa ta? Matoki nggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemangkane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asine WA-an karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? Aku HP-ne ndi? aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang gini fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak Boleh oleh. iki wis. Wis, HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah.
bengi iki menang kowe ndal. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar ya munggo jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Dadane dilus lah. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama to. soalnya kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo sanesipun monggo. Mbak ngene penak ya. Enak yo. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Trep. Iki lho Mbak Niken sampean ngenek kelamoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho. Kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, tak patak desem. Kaya Bojonegarem kowe. Kita duwe pacar Bojonegoro ya. Ya punya no, aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya. iya Om, ya. dong. Apa itu pacar cuma satu ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya. Om. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Ora, ya ampun. Dalang yo ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane ngono kok kuwi. mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botole mulih ngono lho. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirane bludrek, pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, lho dijak guyu. Jak Dagel guyu. Maratuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. Blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jalan cincin. Pokoke bendina njaluk apa disuluki terus. Mau yo enek Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hup. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hup. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Rate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke mbrujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso keceret. keperujut bae. Mang ra iso. Yo,
datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampeyan nek walang sangit lho nggaran. Aku nek wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kaya solar. Aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omongan penyanyi. Sampeyan sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ntan. Iso apa ora kowe? Bang Bros. Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselendrak. kalah to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, Ya, ngono. mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan-den tak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangkir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabra kowe Sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok Iya, baduk sumur. nyanyi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede-gede. tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku anggar keserimpet untu yo ini. rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene Dindul. glewbu Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siam bakal tak glewmu. kabeh Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyelumbah kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. asih turu. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam terus Sido asih bebrayan. luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya, Mbak Nika. nggih dipun ngancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. ya. Mbak- Ae. lah Astabrata. Esek-esek. Ning ngendi nggonku goleki. sing kendang kok telo godhog Kepengen ketemu. Senadyan adoh tak parani manganuruti
ilaha illallah wallahu akbar. Leren sak wetara, leren sak kemrangan ya nduk, ngono ya mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir Kang Sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono. 43 tahun. Heeh. 43. Heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh, muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh, ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh, heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula, heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Pak Asop, heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngirus paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya Mak, iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning ngisore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak, iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas loro SMA tahun 2000 pira kuwi berarti 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi Dalang Muda tingkat nasional nganti entuk Dalang Mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya Mak, iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh ngono, kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya Mak, iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya.
program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kan biyen tahu. Tahun 2016 aku murid anyar ning kene. Heeh. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Oh, Raisa, ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa, udan deres lho. Oh, udan deres. Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbah cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh, tasih. Men Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh, heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Nek pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Wis jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Heeh. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya caosis ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo. Lah iya, ora apa-apa aku ya. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengine dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe Buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." Lo Akbar, Bu. Oh ya terus keluar aja gak apa-apa. Oh ngono wis percaya, Nduk. Oh iya. Watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamriya merga iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan.
Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Salam. Omongane Akbar Salam. Aku nek wayangan ing semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh, ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Lati pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya. Iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jernyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenenge anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa e apa enek? Jenenge elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik.